jurang gitu, struktur yang kuat untuk kita. Apa toh Forestra kui? Forestra ya iku konser musik orkestra sing dianakke ning hutan. Wis 4 taun suwene mandek ke taun 2019. Ono kabar apik lho. Acara musik iki bakal dianakke meneh ning taun iki. Walah, rasa banget yo. Forestra 2023 arak dianakke ning hutan anggrek Cikole Lembang Bandung tanggal 16 Agustus 2023.